bojana kang ora kaanggep. Panglimbang 5 menit. Kakethisake Injil Lukas 14 ayat 15 tekan ayat 24. Jejer ing kepatian Peloso Jenner. Rekiyana Pate Haryo Sengkuni, Kedayuan dang yang Pandita Durna, Raden Dursasana karo Raden Ontoenno Sawise padha bage binage karahayun, Raden Ontosenno matur Wah kebeneran ki Ingdale membah sengkuni aku malah ketemu ang durno karo Pak De Tak sosana Tak jaluk orangngurangi pamenngkunenek tak jawab ana kene pisan Teka akurene iki Iingutus wokresno, kanggo matengake rembuk, ngulemi panjenengan tetelu ngrawuhi pahargian daupe adikul lanang si sencokok. Apa para pepundhenku tetelu iku bisa nglodhangake wektu kanggo rawuh? Ature ratin Antasena. Hih. <tik> <tik> Jane ya seneng oleh ulem kepindho saka Koko -ko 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 Prabu Kresna. Nanging Sing gedhe pangapura mu nang. Aku ora iso teko. Aku isih mempenggladhi para prajure Ji. Wangsulane Raden Dursasana. Lah saiki wangsulane Mbah Durna piye? Matur nuwun ulemane. Ora ateges mampik ku ora. Iki marga kagawa ing kahanan. Hara Saka limo ki lagi mangsane pandadaran para santri. Kuwi ora bisa ndak wakilake wakmu gedhe Satoma. Kudu tak tandangi dhewe, kudu tak tunggoni dhewe. Mula ya sing gedhe pangapuramu ya. Aku ya ora iso teko. Lah, saiki kari jawabane Mbah Sengkuni. Piye, Mbah? Waduh, lah kok kabeh rada iso. jirpi iki kamongga aku ora isa ngaten nggih nak mas ingkang agung pangaksaminipun nggih kula niki rak nembe mawon ijab kalih eyang putri jenengan ingkang enggal nika pramila nggih mboten saged dugi dadi wong telu ra ana sing isa ngrawuhi gaweane siwo dworawati ya ora apa Nek ngono aku pamit nerusake lakuku. Ora amung Pati Sengkuni, Pandita Durna lan Raden Dursasana kang padha ora bisa ngajeni wigatine uleman bujana. Ing maosan dina iki, para kinurmat panampa ulem Raja Agung Binathara ya ora padha nekani uleman kanthi pawadani dewi-dewi. Soko maneka warna pawadan bisa kadhutut sawijining pamukus. Menawa wong-wong mau ora teka amarga ora nganggep penting lan wigati, alias ngremehake bojono. Wong-wong mau luwih nganggep wigati panggaweane Dewi katimbang uleman nekani bojono. Wong-wong mau ora gelem ngerti menawa sikape nampe uleman bisa nekakake prakara kang gedhe. Para sedherekno PLM kinasih, sikap kaya mangkene iki tak kira uga jamak dumadi ing jaman saiki, luweh-luweh ing jroning pasamuan suci. Ngrawi bojono dalem Gusti kaanggep durung ke keporo ora penting. Isih akeh kang kudu dipikirake, isih akeh kang kudu ditandhani. Mula ya ora padha cecawis. layang ulum dalem kasisih katindih dening agenda kebutuhan-kebutuhan liyo kang kaanggep luwih penting utawa malah kasuwek kabuang marga kaanggep peti. eling para sedulur wektune tansaya mepet Ojo ngangsi rikala lawange pepe, pepesten nutup para penderek dalem amung nangis nggiring ing jaban ruang bujana jalaran sikap sembrono yo paddomunjuk Konjeng asma dalam yang Ramo soyang putra T twin yang Ro Suji Amin Mugli nurno yang Romo yang putra T twin yang Ro Suji kados sing mlobuka sak menika sarto ing sak lami lamini pun Amin konjeng asma dalam yang Ramo soyang putra twin yang Ro Suji Amin